dino iki Selasa paling nomer semakne kelas 9D dumadine kekancan sing asokal lan Rahma kabeh wis musuhan sesasi dino-dino Rahma nrenyohake saben dino, dino Rahma mesti kena perlaku Allah. Zian, aku apa ngomong? Kau apa? Wah, ini aku Apa? Enggak, aku ngomong apa Wuuuuhhhhhh Wih, wih, cari diri aku penting Ayo, aku mau ngomong apa Wih, kemarin Wih, jadinya aku mau ngomong apa tau Aku kan terima vlognya Jawab, cari Eh, mawe, mekku bujib tau ra. Mekku kwe semusa aku jasuh. Halo, mekku kwe separeng, mekku kwe sepujib. Nah, aku belian kan lu sejalo ngapuro. Eh, <tuk> demayang, kwen anjalo ngapuro, bujib ekin ni sepujisak, bro. Tapi, cara ni orang unu tau, kwe kan lu sejalo baku seksoro. Merdek <tuk> tau ra? Pak, pengen jero Kau tidak bisa menghubungi saya. Oh, tidak. Tapi, saya tidak bisa menghubungi kamu. Saya ingin memberi perhatian kepada kamu. Jangan lupa, saya ingin mengucapkan terima kasih. Hari ini 4 September, hari ke-4. Saya ingin Rama nggawa rong gelas banyu ing tangane. Rama mlaku kesusu. Ki Asoka lagi gawe tugas basa Jawa. Delala. <tip> Rahmat di ngonok ne sabendina, kecoba di ne minggu. Usat rinyu, ahire nge-mangwati. Hei ma, ngopo. Ayo doma si Jumalia. Aku ngerti Tapi gue ngerti hola. Nek, nerek, kwe-kwe, nge

Saking asoka akhirnya jaluk ngapura nih Rahma. Kuwabe akhirnya jadi kancang kentang. Kita kudu bisa ngendaleni emosi lan ora gampang nyalah ke wong liya. Ina utawa mbuli ora bakal gawe kebungahan. Mong gawe susah. Luwe becik masalah dirampungke nganggo rembuk apik lan saling ngapura. Amarga saka kahanan angel bisa muncul kekancan sejati yen kabeh gelem sabar lan welas asih